manunggal kang dadi asma kabeh tetek budaya Joko budal bawa proporo sambung iku karya bisa manunggal kang dadi asma kabeh tetek budaya Joko budal bawa proporo sambung iku karya bisa manunggal kang dadi asma kabeh tetek budaya dadi asma kabeh tetek budaya Joko budal bawa Joko satu iku karya bisa manunggal kang dadi asma kabeh tetek budaya
Singgir aja tuh.
oleh asah kudu poin makan